Lagi musim menjagong, akeh sego berkat, tapi nek ora entek aja dipakakne pitik ya. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Lagi akeh sumbangan alias jagong, lek iki mau sedina wis jagong pindho. Alhasil sego berkatku dadi numpuk. Daripada mubazir ora kemaem, apa meneh nek kur dipakakne pitik kan eman-eman, makane iki meh tegawe atok. Atok utawa kerupuk gender, lek iki mau aku wis numpangke panci, tak dokoni banyu wis umup, terus segone berkat tak jegurne. Lah aku mau ki wis ana nglarutne. Obat puli aku mau nganggone mung setengah wae, terus ditambah karo tepung kanji. Aku kanjine nganggo 3 sendok makan. Nek wis ngono gek dijegurne. Terus koyo wong ngliwet ngono kae, nek wis asat gek dientak. Lanjut dandange ya wis kemebul, gek ditumpangke wae adonane kae mau. Terus iki aku ngukuse nganggo cething ben luwih praktis, luwih simpel, kayak ditutup. Lah iki prosesnya suwe banget ben bener-bener tanah alias mateng. Persingkat wae iki wis mateng, aku njumuk sebagian wae, mergane iki nek langsung tak jumuk kabeh, engko ki bakalan prosesnya suwe, terus nek adem ki susah dicetak. Sengaja nyetak iki enek njaba, mergane kan enek jero panas banget, enek njaba ngene kan silir. Nyetak iki gampang, tapi ya kudu cepet. Lah nek wis dicetak kan kur kari mepe, mumpung panas iki ya cetar membahana. Lumayan kan kena dienggo stok cemilan, dadi engko nek sak wayah-wayah wis mangsa udan isih duwe cemilan sing kena digoreng ora sendadak tuku, luwih hemat. Kari tumbas minyake gek digoreng wis dadi kanca ngeteh, kanca ngopi, kanca lawuh maem, kanca ndelok udan nek wis wayahe udan. Lumayan kan nasi sisa digawe kerupuk gender, kerupuk atok, kerupuk puli, wis pokok men apa leh mu nyebutne, intine padha wae kerupuk sego. Pokok men wong wedok ki yen lagi ora mager, sing biasane gur dipakakne pitik, diolah dadi cemilan sing enak. Mulai saiki sing do duwe nasi sisa, aja do dipakakne pitik ya, digawe ngene iki lho, enak. Lah iki ujug-ujug wis rampung leh ku nyetak, terus meh tak pepe ning mburi, ning nggon gendeng ngene iki ben ora dieker-eker pitik.